paripurnaning kending wonten ing siang punika tumunten pungkasaning adicara pangruktilaya almarhum Ki Seno Nugroho pramila sasana wicara kawula aturaken wonten sanipun panjenengan Bapak Rois Bapak Ngatijan Adi Sumarto. Saderengipun kita aturaken wonten ngesanipun Bapak Rois Bapak Ngatijan Adi Sumarto. Mobilih anggen kawula nirikaken Toto adicara pangruktilaya almarhum Ki Seno Nugroho wonten ing siang punika. Kathah hadir ingkang kirang nuju prana. Kawula cumadung sewu agunging pangapunten. Bila taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wedal kita aturaken wonten ngenipun panjenengan Bapak Rois Bapak Ngatijan Adi Sumarto. Sumangga.